Santri duwe masalah, kiai ya duwe masalah. Padha yo ngene iki, aku ya duwe masalah. Engko oleh berkat apa ora? Iya masalah. Tak pikir ket mau. Kadang aku entuk berkat tibane supirku ya ora. Apa wis masalah? Arep tak dum ke ya mek sak kresek. Ora didum ki panitia kok ya gregetne aku ya. Lho nggih, kula mulih ngaji mesti tak sopir tak takoni, entuk berkat apa ora? Angsal pira? Setunggal biuh panitia, panitia. Nggih, kula kerep entuk berkat sitoke. Tenan, mbuh panitiane iki piye, apa ora ngerti lah aku rene nggawa sopir bareng iki. Awas golek kok gawani sitok. Lha tenan. Oh, arep wau kula ngajine Tulungagung ya tak omongi. Iki supire kok ken ngriki mboten purun, wangel supir kula. Lah tapi pun iki gawan ana berkat. Akhirnya ya mau entuk loro aku berkat iki, ya Allah, gondang kuwi, gondang. Gondang loro persis berkate. Tak delok iki alhamdulillah loro aku ngono. Nyo sitok awakmu. Lha tenan. Kula ki entuk berkat kok loro, kok padha. Niku kula wis paham nek iki sitok tek supire. Kula nate entuk berkat ki loro, tak junjungi bobote kaya padha. Tak kekne supir kula, nyo, awakmu sitok, aku sitok. Kula mlebu omah, lho kok dibuka karo bojo kula. Lho, Bah, kok mek sego tok? Ya Allah. Berarti ingkunge katut ning supire aku. Duh, pret, pret aku. Sesuk diterne ngaji, berkatmu dhewe apa? Namung ngingkung segone nggenku aku. Tenang Bu, maki kiai iki ya masalah. Ngono lho. Panitiane krungu apa ora ya ngomong iki, Mang? Awas kok aku berkate sitok. Lho, nggih wong kadang nek panitia benih sampe sopirku disangoni dhewe kok. Lho, enek Pak Lurah ning daerah dhewe enek. Dadi aku ya ora nyangoni. Boleh, nyang iki ge tuku rokok. Empun Pak Lukman, wau kula pun disangoni kali panitia. Enek. Kuwi ning daerah-daerah liya mbuh kene. Sopirku ning mobil batin terus. Deh, diomongi kok donya ki panggenane, Mas. Sampeyan ora usah gampang ngiri, Bu. Donya ki wis ngene iki. Lah manusa ki ning donya lek ora ibadah rugi. Mergo ora ibadah ki ya ora penak. Lho nggih. Mula awake dhewe ning donya ngibadah. Dene ning donya ora penak, toh ning donya pira to? Wong Kanjeng Nabi wis dawuh a'maru ummati ma baina sittin wa sab'in. Rata-rata umure umatku ki ning donya 60 sampai 70, Pak. Dadi donya kok belan ana kaya apa ya paling ya mek 60 tahun. Malah saiki golek umur 60 wis angel. Lah, sampean saiki kabeh duwe HP, jajal ketiken. Ketiken ya kayak ning Google. Rata-rata usia penduduk Indonesia. Kok dijawab karo Badan Pusat Statistik. Kepala 4, kepala 5, Pak. Lah golek umur 60 ya angel, Pak Lurah. Sampeyan iki lek delok TV sampeyan delok selebriti sing umure dawa lek ora patek enek. Aku ngitung Pak Lurah. Mulai Nike Ardila, Poppy Mercury, Alda Risma, Olga Saputra, Taufik Safalas, Dono Kasino, Ustadz Jeffrey, Irine, Yana Zain, misanan kula Zulia Perez. No. Apal mendina delok TV kok. Lah iki mulai kiai wiritane. Ngene iki mripatku maki kiai roh wong ayu. Nah. Deh, sampeyan ro jenenge Dokter Os sing tukang ngomongin kesehatan ganteng putih dhuwur kae mek 39, masyaallah. Lha nggih, enek artis ndek lemu jenenge Preti kuwi 35. Bojone Najwa Shihab niku 48. Dereng dangu samarep jenengan Empok Alpa iki lho. Niku 35. Ponakane bojo kula 28 tahun mati jenenge Vanessa Angel. Lho tenan, lho rumangsamu Musdalifah ke Mbak Yuku kae. Lho selebriti sing umure dawa mek Mbah Surip tok kae lho. Sing tak gendong kemana-mana kae lho. Tenan, wis ta donya iki kok belani panggah terbatas, Bu. Mula ki mumpung Isra Mi'raj aja sampe gak salat aja. Wong gak salat ya ora penak. Wong donya ki dibelani kaya apa ya bakal ditinggal. Mula Kanjeng Nabi kan memberi isyarah, wong ki lek lahir sampean delok tangane lak gegem. Bayi ki lahir gegem. Ning maksudnya ini, manusia ki ternyata wit cilik wis cita-cita dunia harus berada di genggamanku. Manusia ki wis dunia senengane lumpuk-lumpuk, Pak. Wes nglumpuk sembarang mobil, motor, sawah, omah, toko, usaha, wes lumpuk-lumpuk tok. Basa mati, manusia ki kok tangane begar itu. Artinya apa? Iki lho sing kok lumpukne iki lho kok tinggal piar. Ora eneng wong mati tangane gegem kejaba mantan petinju. Kabeh begar. Omahe diculne, mobile diculne, tenan sawahe diculne. Sampai bojone sing ayu ya di aja nemen-nemen nek belani bojo. Tenan, Pak, sampean dikubur ndak miyok. Sampean miyok apa oyak? Oyak. Ngono. Wonge mulih. Oh, wesel wisan. Ya ora balik wonge. Pun kersane pancen ya wis bengi kok. Nggih napa nggih? Nggih. Mula Sayyidina Ali niku nate bengok-bengok ning kuburan. Oi, penghuni kuburan, ora pengen roh ceritane keluargamu ning ngantru, ning pojok ngantru. Tak critani ya sawahmu tinggalanmu sing 7 hektar kok belani kayak ngono saiki entek. Didol karo anak-anakmu, tokomu entek. Usahamu remuk. Jabatanmu urung 7 dinane digenteni kancamu. Lho, jaman. Bojomu, bojomu sing ayu lho. Urung pendak pisan lho kok dirabi Kiai Lukman. Dawuh Sayyidina Ali, cara wong ning alam kubur iso muni, nggih Sayyidina Ali. Tibakne kabeh kula tinggal sing kula buta salat kula, poso kula, haji kula, sing kula buta deres Quran kula, sing kula buta anak-anak soleh kula. Lah mula tenan ning donya iki kok belani ya wis bakal ditinggal wis kene. Bu, ibadah nggih. Ning donya wis melarat gak salat terus ayeme iki lho kapan kadang. Ning donya dipangane bingung ora salat. Lah terus ayeme iki lho kapan? Melarat gak nyolat. Terus ayemmu kapan? Besok nek tanggamu melarat gak salat bengok ana yo melarat gak nyolat. Terus ayemmu kapan? Lek dhek nguber mlayu-ayu. Lha nggih to, Pak. Kula sing gumun nek ning pojok enek wong saugih. Omahe tingkat, tumpakane roda 4, Camry. Wah, tumpakane Pajero, jabatane tinggi, sawahe ombo, tokone gedhe. Salat ki lek ora jamaah ora tau gelem, Pak. Salat iki jamaah terus, jamaah maghrib iki gak tau mulih sampai ngisak, Pak. Tahajudan ora tau prei, duhan ora tau prei, masyaallah. Jumatan iki lho jam 09.00 budal, Pak. Wis ning pojok sugih sregep ngibadah, donyane barokah, akhirate ya. Kula kadang mek mikir, lha kowe terus menang apa to Lukman? Duwite akeh kono, ngibadah ya akeh kono. Lah sing melas ya sing melarat, enggak nyolat, terus ayemmu. Iki sing melarat gak salat batin, cangkemmu omong apa? Lho lek salat melarat salat ning donya kan ra penak, tapi kan sok ning akhirat penak ngono lho, maksud kula ni ngoten lho. Ibadah nggih, Bu. Wis ta donya kok bilane ngene iki. Lah manusa iki ning donya akeh sing kebujuk karo donya awake dhewe iki lho. Padahal donya iki dubro ya wis koyo ngene iki masalah tok. Nek ning swarga ki nikmate mentok, jangan kurbankan kehidupan yang kekal, mek nuruti kehidupan yang sebentar. Toh salat ki ya ora abot. Sedina sewengi ping 5, lek sak salatan 5 menit ya mek 25 menit. Lho kok enek lho wong pojok ora salat iki lho. Mek 25 menit sing 23 jam punjul 35 mbok ge cangkruk ning ngarep HP iki lho ya oleh. Yo nggih to. Mung salat rabot, Pak. Kuwi lek 5 menit, lek 2 menit pira ya mek 10 menit to. Lah iya to. Nek salat ki ora angel. Salat ki wajib maca Fatihah ki lek sampean iso. Nek ora iso ya sak isomu. Isone kok bismillah. Ya wis maca bismillah. Lho napa sah? Sah. Allahu akbar. Bismillah, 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 bismillah. Ya oleh kok. Lho, niku sing dawuh Kanjeng Nabi, "Idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." He wong pojok, lek dikongkon nglakoni ibadah, lakonono sak mampumu lho. Fatihah ra iso bismillah, bismillah ra iso, lah iso apa? Zikir mboten saged lho, Pak Lukman. Lah nyapa kula niki mualaf nembe masuk Islam, mboten usah salat ya aja no. Ya salat lah maca apa lah, kowe ra gudak maca ya ora usah maca. Ngadeg kotoke sekira ngadegmu cukup ge maca Fatihah. Lek wong pojok maca Fatihah 40 detik, ya wis ngadeg kowe 40 detik. Waya rukuk-rukuk, wae sujud-sujud to. Lha saestu wae salam-salam. Kok ngene lho, urusan karo Allah iki enak. Saking penake ibadah iki sampe nek kitab iki dawuhne salat ki wajib nutup aurat. Niku diterusne kuwi lek duwe tutup. Lah ya wis ta. Lek ra ditutup oleh salat arian khali udo. Ya Allah. Sah sah. Bah, urusan karo Allah kok koyok ngene penake. Ora nek ora salat iki ora kebangetan iki, Pak, kebangeren. Lho nggih to. Sampeyan ra ditutup, Pak, kok sawah mulai jam 10 ning sawah kok weso. Akhirnya teko omah turu bleksek ning omah dhewe. 10.30 dileboni maling ra krasa. Gek malinge kok sing dicolongi saeneke kain to. Kain sak lemari colong, taplak meja selambu. Kuwi tenan, karpet, sajadah, rukuh colong kabeh. Sampai sarung sing kok nggih biatek pisan karo maling. Suempake cepot pisan, klambine cepot pisan. Udah blejet 11.30 krungu masjid azan zuhur. Allahu akbar, Allahu akbar, kaget sampean. Loh. Loh, kemalingan, ya Allah, piye iki, wayah salat zuhur kok kemalingan. Terus kelingan, aku biyen tau ngaji, sing ngaji Pak Lukman, jere ning kitab Fathul Qorib didhawuhne wong lek salat wajib nutup aurat, kuwi lek ditutup, lek ora oleh salat udo. Akhirnya sampean salat udo sah sah. Sing penting syaratnya sitok, aja jamaah. Golek jamaah geger. Anu ning pojok enek wong owok anyaran. Nyapa yu olat karo andulan dulan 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 dulan. Sampai saking penake salat, nu kita bajuri dawuh. Kok enek wong salat ra ditutup, kok tanggane ngerti njur mara. Nyapa yu, bro, kok lingak-linguk? Kemalingan. Lha kuwi apa kok bekem bapake unyil. Lah nyapa arep salat ra ditutup? Sik, aja salat. Tanggane mara. Nyoh, iki klambi karo sarung gawe salat. Niku teng bajuri sampai didhawuhi ora wajib nampa, Pak. Masyaallah. Oleh sampean salat udo panggah oleh. Nyoh, tak sarung moh. Oleh kok lek pancen ngene iki, aku ora duwe kok. Akhire salat karo udo. Allahu akbar. Maca Fatihah, bar Fatihah surat, mari ngono rukuk. Lah kok ro gandule semaput to malah. Nggih, nah tenan. Dadi aja kebujuk karo donya, donya ki masyaallah. Bu, ibadah nggih. Mergo donya panggenane, Mas. Lek ning donya orang ibadah masalah, sok ning akhirat tambah. Terus saestu, Pak, tenan itu. Wis aja kok tenan. Oh, malah nenek ning donya rekoso ora salat. Nyambut gawe niku Pak Lurah melu bakul kayu. Jam 7 wis budal negori kayu, wis kayune gede-gede ngunggahne rekoso. Kula mulih ngaji ngeten iki lho kok urung mari, Pak. Cek ngunggahne ning truk to. Lha ngono ki lho ya ora salat to. Lah kowe iki lho nyambut gawe rekoso ora salat. Lah kowe ning donya rekoso, ning akhirat rekoso neh. Masyaallah. Kula kadang ningali, nuwun sewu, Pak, kadang ning YouTube enek to, ngapunten. Enek wong wedok nakal niku nyambut gawe, nuwun sewu, PSK niku. Kuwi nyambut gawe rekoso, Pak. Lah piye dadak nawakne rono, nawakne rono. Lah ki sampean delok ngerayu anu-anu. Nek kuwi enak tenan. Wis ngerayu kadang sik ra gelem. Kangelan. Basa nyambut gawe yo kangelan pisan. Wis dosa kangelan. Astagfirullahalazim. Lho lek halal kangelan iki cek gak nemu. Lho iki wis dosa lho. Donya kok dibelani sampai koyo ngene. Wis talah. Bu, sok lek mati ditutne perkara telu, siji bandane, loro keluargane. Sing loro ki balik, Pak. Telu ngamali, ngamali ku sing panggah melu. Ayo Isra Mi'raj, jangan tinggalkan ibadah. Salat. Salat isuk sing didelok ning kono ki pertama salate. Kok salate apik kabeh apik, kok salate elek elek. Lho nggih, dadi kok salate genah, kabeh dianggap genah, kok salate ra genah, kabeh dianggap ra genah. Mula salat iki cara anggota badan wajah. Wong yang angger wajahe genah ngolak liyane genah. Mula foto KTP sing difoto mesti wajahe. Zaman nemu foto kok wajah golek genah kabeh. Oh ya Allah, lah iki Pak Lurah. Lah iki lho wajahe resik, kupluke abang lagi. Langsung ora sembarang genah Pak Lurah iki, daleme iki, putrane iki, garwane iki, sawahe ning kono, ane ning kono. Genah kabeh. Lek petuk kiai mesti nyangoni, genah kabeh. Genah kabeh. Tapi lek sama nemu foto kok sikil, jajal genah apa ora? Iki sikile sapa to yu? Lek ndelok nylepor pecah-pecah nek wong pojok iki tok iki. Mula ayo aja tinggalne salat. Lah awake dhewe iki ning donya ngibadah niku kebujuk karo donya niku lho. Repot, padahal donya iki sing arep ditinggal. Lah awake dhewe ning donya repot karo barang sing arep ditinggal, gak tau repot karo barang sing arep digawa. Lah awake dhewe ngono kuwi. Yo sapa ae, termasuk sing ngomong niki. Dadi repote karo barang sing arep ditinggal, ora repot karo sing arep di. Donya ki kaya ning kontrakan kok. Lek entek waktu tempone entek ya kudu ditinggal. Mula zaman iki lek ngontrak omah aja kok pipik, wong kontrakan kok. Lho, omah kontrakan kok dibangun tingkat. Lha iki tek mun duduk ngontrak. Lah. Iya to. Awake dhewe ning rumah dinas. Awake dhewe iki ning donya iki kaya wong dinas, lek wis turun SK surat kematian ya kudu pindah. Saiki awake dhewe ning kene iki duwe jabatan khalifah fil ard. Dadi khalifah kok lek wis SK-ne mati, ditinggal donya. Sing dipik-pik omah sing arep dinggeni apa omah sing arep ditinggal? Sing dipik-pik omah sing arep dinggeni apa omah sing arep ditinggal? Lho, sing ditinggal apik gak masalah, sama nek sedo marisne barang apik ning anak. Omah sampean ning donya tingkaten. Dene anak sampean sok gede sampean sedo dadi sedekah jariah sampean. Gak masalah, tapi omah sing arep dinggeni ya kudu apik, sing ditinggal ya apik, sing arep dinggeni ya. Nah. Wis ngene iki donya iki, mula ibadah, Bu, nggih. Hoi. Donya iki panggenane masalah. Enek perkara telu sing manusa iki gak iso menghindar. Siji, masalah ning donya. Nomor loro apa? Sampeyan eling-eling. Dipaido wong. Sampeyan iki lek wis ning donya aja menghindar teko dipaido wong, ora iso. Urip ning donya iki mesti dipaido wong. Sampeyan iki mantu kaya apa mbok mbeleh sapi 8, ya bar banget dipaido. Macam ning do. Sampeyan ora tau mireng critane Luqman Al Hakim. Ning pasar karo anake nggawa jaran gampangane. Jarane dituntun. Ning dalan ya dipaido. Piye to iki nggo jaran kok dituntun ta ditumpaki iki lho. Akhirnya anaknya diomongi, "Le, dilokne iki lho. Jadi gak ditumpaki, dituntun. Bapak tak numpak ya, Le." Akhirnya ditumpaki bapake, anake sing nuntun. Mlaku dipaido, bapak pekok. Kok anake kok nuntun ki piye karepe iki lho. "Le, dilokne mergo bapak numpaki. Bapak tak mudhun ya, Le, sampean sing numpak." Akhirnya anake numpak, mlaku paido neh, peh. Anak kok ora duwe tata krama lho, malah bapake kok nuntun anake numpak. "Le, dilokne, Le." Terus bareng ngono, lha terus pripun ya? Ayo ditumpaki ae jarane. Akhirnya bapake numpak, anake ya numpak, mlaku neh dipaido, wong kok ora mesakne. Jaran kok tumpaki wong loro. Ya ngene iki donya iki. Sampeyan ora iso menghindar saka dipaido, tenang. Wis to manusa wis, masyaallah. Manusa iki mesti dipaido. Sing ketiga, sesuatu yang tidak bisa kita hindari dawuh ulama adalah kematian. Ya, dunia ki panggenane masalah, panggenane dipaido, dunia itu akan kita tinggalkan. Nah, pun balik malih teng ceritane anak niku. Jadi ketika manusia itu masuk surga, niku jek lingak-linguk, Pak. Ditakoni karo malaikat, "Nyapa lingak-linguk?" "Bapak ibu teng pundi?" Masya Allah. Padahal nikmat swarga kaya ngoten niku jek urung kepencut. Kula ini batin dhewe, Masya Allah. Mulai Imam Ghazali cerita wonten kitab Ihya, besok niku enten akhirat enten lare digiring mlebu swarga. Teko lawang swarga iki kabeh mandek jeger. Malaikat langsung dawuh, "Oi, udkhulul jannah, mlebu swarga, mlebu swarga." Mboten. "Hei, udkhulul jannah, mlebu swarga." Mboten. Lah nyapa? Kula mboten bakal mlebu swarga kejaba kalih bapak ibu kula. Malaikat langsung dawuh, "Ora iso kowe ngejak bapak ibumu, wong kowe dadi anak soleh, bapakmu ora soleh kok. Ibumu gak solihah kok. Kowe dadi anak ahli ibadah, bapak ibumu ora patek ibadah. Ora padha kowe iki, aja kok jak wong tuamu. Kowe dadi anak jujur, bapak ibumu ora jujur. Kowe iki lho lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semangka. Ora padha. Kowe iki lek rewang jujur, ibumu lek rewang mesti mulih ngentit iwak. Ora padha." Akhirnya bocah niku matur, "Nggih malaikat, leres dawuh jenengan. Lek bapak ibu mboten sami kalih kula." Lah terus? "Lho, napa jenengan iki gak ngerti kula iso dadi anak soleh niki, salihah? Tak ceritani niku sing kangelan bapak ibu kula. Kula di sekolahne MI, Sanawiyah, Aliyah, TPQ, Madrasah Diniyah, kuliah teng pesantren niku sing kangelan bapak ibu kula. Bapak ibu kula ki lek mbelani kula, masyaallah malaikat. Lek golekne biaya kangge kula, udan budal, petir budal, tengah malam budal, arep subuh budal, belani kula. Kula mlebu swarga dhewe moh moh. Saya tidak mau dikatakan anak tidak berterima kasih kepada kedua orang tua. Sampeyan tak ceritani malaikat, bapak ki lek nyambut gawe golekne biaya kula. Sampai sikil digawe sirah, sirah digawe sikil." Malaikat terus mendeleng, "Lah lek mlaku piye?" Lah iya, lek terus sikil digawe sirah, itu lek mlaku ki piye? Lho tenan ta, Bu, saiki ayo jujur, urip sampean iki lek dipetani tenan, lek mek entek ge ngurusi anak to. Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak, sampai turu ngimpekne. Apa tepak sing penjaluke anak sampean mampu gak dituruti? Jaluk motor tukokne, gelang kalung tukokne, klambi tukokne. Lho sampeyan nek ngomongne anak, nyawa iki lho kok wehne lek sing njaluk anak. Tangga kula ki anake wedok ninggal, nangis seminggu. Entuk 2 dina kula nglayat, Pak. "Pak Lukman, anak kula wedok ninggal. Pak Lukman, estu cara nyawa kena dijolne tak ijolne, ben kula sing mati pun anak kula." Ya Allah, dek. Tibake wong tuwek iki lek urusan anak. Sesuatu yang paling berharga nyawa dilungne, Pak. Sampeyan, Bu, duwe anak kok lara gak mari-mari. Sampeyan wani kok ngijolne penyakit. Sampeyan terang-terangan di hadapan Allah, "Ya Rob, lek penyakit kena dipindah, pindah mawon penyakit anak kula teng kula. Mpun anak kula sing lara, ben kula sing lara." Men wani yu. Sampeyan iki lek mbelani anak sembarang kok wehne anakmu yu. Saking sayange nang anak, sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu. Piring kok jenenge anakmu, cowek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa sak mari ilang, aku ora ngerti. Lah iya ta, Pak, sampeyan apa kok jenenge anakmu kok. Wong bojo kula sembuh arek jenenge anake kok. Lho tenan. Kuwi mergo sayang apa samar ilang to, Dik? Samar ilang. Lho tenan, Pak. Dadi anake awake dhewe ki tenan, apa awake dhewe jenengan nek mbelani anak ki tenan, tenan. Akhirnya malaikat mboten saged jawab. "Kula kan mlebu swarga dhewe," malaikat mboten. Mboten. Kok kula diarani anak gak dimatur nuwun ning wong tuwa. Akhirnya malaikat munggah dateng langit. Matur teng Allah, "Gusti. Enten lari-lari saking pojok ngantru badhe dipinarakne swarga mboten purun." "Lah nyapa?" "Nyuwun kalih tiyang sepah kaliye." "Ya ngono, nek wong tuane ra padha." "Empun Gusti, empun." Rada gregeten ngono malaikat yo. Lah apa alasane? Alasane mereka hebat karena kehebatan kedua orang tuane. Allah dawuh, "Bocah-bocah kuwi sing diomongne bener. Bapak ibu iki lek ditung pancen entek ge ngurusi anake bener. Mula lek anake moh mlebu swarga lek gak ngejak wong sing kangelan bener. Wis muduna, omong ngono kon mlebu swarga pisan karo wong tua lorone." Akhirnya malaikat mandap, bocah-bocah ngenteni kabar kok malaikat. Ya ngeten iki pinarak ngeten iki, terus akhire sing mburi iki bengok, "Pripun malaikat? Beres yu, beres." Akhirnya diceluk sitok-sitok, "Rene, rene, rene. Enten apa malaikat? Piro nomor HP ini bapakmu piro?" "Lho sok nang kono kan HP yu, ora nek HP lek goleki piye? Wong sok ning kono wong sak alam donya kumpul kok. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Pojok kok." Nah, sok ini kalau HP enten, Pak, sama rasah bingung, iso petuk kanca, dulur, tangga, iso petuk guru, pokok duwe HP. Lha tenan, Pak. Mula teknologi itu gambaran akhirat. Kok ning pojok jek enek wong muni ngene, ora sah tahlilan, ora sah slametan. Kuwi ganjaran dikirim ning sing wis mati ra bakal teko. Kuwi wong ra paham teknologi. Wong sampean saiki duwe anak ning Kalimantan kok telepon, "Le, dalem Bu, Ibu kirimono dhuwit, Le." "Pinten, Bu?" "5 juta." "Damel napa?" "Ya Allah, Le, pojok udan terus, Le. Oh, udan iki tak benakne emperan bocor kabeh." Anak sampean-sampean telepon, saiki anak sampean ning Kalimantan iki mlebu ATM BRI. Nomor rekening jenengan ditulis khususon nomor rekening Ibu 5 juta. Al-Fatihah. Saiki dikirim, saiki sampean jukuk ning ATM BRI lho, kena jenenge transfer. Kene Kalimantan lho kirim duit teko. Mendah lek ora teko, kirim donga kuburane cedek ora teko. Lah rumangsamu malaikat kalah karo ATM apa piye? Mulai olehmu tahlilan terusno, olehmu selamatan terusno. Ini gambaran teknologi, Pak. Mula biyen awake dhewe cilik niku, Pak, lek ngaji ning langgar diomongi karo ustate, aja nakal-nakal. Kowe iki lek nakal, kowe lek ngetak kancamu sok ning kono ketok, ngono ku ya ora percaya, Pak. Kowe iso lek nakal ngene iki ketok ning kono, diduduhne iki lho. Awakmu gak iso bantah, ngono ki kula ki ya mikir, mosok to. Basa saiki enek teknologi, teng TV enek acara apa niku jenenge? CCTV niku lho. Enek Trans 7 acara CCTV. Lha sakniki enek wong nyolong iki pokok enek CCTV ini mesti kecekel, Pak. Enek wong kok nyolong ning Indomaret. Walah, dibuka CCTV ini. La ilaha illallah, iki lak wong Selopuro iki, ya Allah. Lah iki njukuki rokok karo sempakan tok, ya Allah. Akhirnya iki awak nyolong rokok mboten, nyolong mboten, iki lho CCTV ini. Jadi Allah ki masang CCTV ning kono. So awake dhewe iki nek akhirat iso bantah, diputer. Liki lho. Sing lanang Malaysia, sing wedok kok tutul, iki lho, iki lho, iki lho. Lha iki liwat lawang mburi iki lho, iki lho, iki lho, iki lho. Mula aja selingkuh, ketok. Lha iki ta awakmu iki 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 iki. Mbok pepetne tembok iki iki iki. Ketok. Hati-hati. Jadi sok ning akhirat awake dhewe ora iso bantah, Pak. Insyaallah. Pedine tenan. Ora iso bantah, Allah kari muter tok. Enek telagune sapa nika? Mata terkunci, wah sembarang terkunci. Kabeh CCTV ini. Iki jenenge teknologi. Ngoten lho. Nah, tenan sok ning kono iki di HP, akhirnya dikai nomor WhatsApp malaikat. Iki WhatsApp malaikat, nomor bapaknya, nomor bapak, niki nomor ibu. Akhirnya karo malaikat di WhatsApp, "Kang To, dintani anakmu lawangi swarga iki." Kang To langsung bales, "Oke." Akhirnya ibu di WhatsApp, "Yutun, dintani anakmu lawangi swarga iki." Yutun langsung bales, "Yes, tarik si semongko." Akhirnya bapak ibu bales mari di WhatsApp, "Malaikat, nuwun sewu, nyuwun share loc." Akhirnya di share loc toh. Akhirnya muni nganan ngiri, nganan ngiri. Lah kok petuk anake. Ketemu akhirnya mereka berdua rangkul anake. Akhirnya tangan tengene anake nyekel tangane abahe, tangan kiwane anake nyekel tangan tengene bundane, akhirnya juru bi ilal jannah. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju swargane Allah. Niku lek anak-anak kula karo panjenengan solih so. Lah lek pengen di anak solih solihah, terakhir telu mawon. Siji, lek pengen di anak apik, tulung dijenengne sing apik. Kanjeng Nabi niku sing jenengne bayi, dijenengne Muhammad. Muhammad itu orang yang selalu dipuji. Ketika jenengne putune ditakoni karo wong Quraisy, "Kong kok putune dijenengne Muhammad?" Bae dawuh, "Ayyuhmada fis samai wal ard." Aku kepengen sok putuku ki selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Kabul, Pak. Kanjeng Nabi jadi manusia istimewa, manusia mulia, selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Itu salah satu faktor mergo dijenengne apik. Mula jenengan nek jenenge anak kudu sing apik, sing dengan nama itu sampean punya harapan apik. Kayak sampean bakul bakso, ngono kali yu. Kok jenenge bakso barokah. Harapane lek dodol bakso ben wani awakmu dodol bakso kok jenenge bakso jeleput. Ya ora wani. Toko jamu Mugi Jodoh lho lak sae. Harapane muga-muga sing tuku jamu teng mriku waras, jodoh. Jajal sampean gawe toko jamu kok jenenge toko jamu Mugi Nemen. Oh, ora bakal payu. Mula ning Blitar niku teng kota ini apotek gawedi. Jenenge Apotek Sumber Waras lho, sae. Lah, sampean apa gawe apotek ning kene ning pojok kok jenenge Gwedi Apotek Sumber Penyakit. Mula teng Malang, teng Kendal Payak niku enek rumah sakit gewedi, namanya Rumah Sakit Ben Mari. Niku enten, Pak, teng Kendal Payak. Lho, niku duwe harapan baik, muga-muga sing mertombo rono mari niki lho. Wani ya sampean gawe rumah sakit kok jenenge Rumah Sakit Ben Mati. Ora kaya enek sing mara. Lah, kadang awake dhewe iki jenenge anak sembrono. Lek jenenge anak itu sampean harus punya harapan baik. Ben anake jadi baik. Apa kudu bahasa Arab? Lho, lek sampean iso bahasa Arab sae. Karena bahasa Rasulullah, bahasa Al-Qur'an, bahasa ahli surga. Nggih monggo. Jenenge sing sae Muhammad, Hamid, Mahmud, Humed, Abdullah, Abdurrahman. Monggo, niku maknane apik kabeh. Solih, Aslah, Maslah, Solihan, Solihun, Solihin. Monggo. Monggo. Tapi lek gak iso Arab, Jawa ae sing penting maknane apik. Anakmu pira yu? Papat, lanang apa wedok? Lanang kabeh. Ya Allah, marme. Sapa ayu jenenge? Barepe Slamet, nomor 2 Untung, nomor 3 Trimo, ragile Bejo. Slamet, Untung, Trimo. Lho, tenan sampean, tenan. Ngarap lek elek ya elek. Anakmu sapa yu jenenge? Tony, kumplite Saetoni. Maknane setan. Dadi pendak kancan dhek teko, kancane mlayu, "Setan teko, setan teko." Anakmu sapa yu jenenge? Mat Yadi. Buh, basa apa yu? Arab, artine mbuh. Didelok ning kamus, mat ki artine dawa, yadi kuwi tangan. Jadi maknane ngentitan. Tenan. Tenan. Lho, lurahe sinten asmane ini? Alah, tapi kan duduk Mat Yadi to? Mboten. Wah, Jayadi, tangane Jaya, ngono lho. Oh, jadi jenenge Jayadi, tangane Jaya, tukang nyangoni, iki jenenge Jayadi, itu lho. Oh, lho, cae niku. Arep lek elek ya elek. Anakmu ki sapa te jenenge? Binti Khunai Zero. Puh. Celukane sapa yu? Zero. Puh. Bahasa apa yu? Arab, aku wong santri. Artine mbuh. Akhirnya nek mulih cah mulih kok pondok didelok ning kamus, binti ki artine anak wedok, Khunai Zero ki maknane celeng cilik. Jadi anak wedoke celeng tenan mesakne. Wis to, Jawa sing penting maknane apik. Lah, lek Jawa campur Arab monggo, sing penting maknane apik. Anakmu ki sapa te jenenge? Manuto Muhammad. Celukane yu Totok. Lho, apik to? Manuto Muhammad kan yo apik, manut Kanjeng Nabi kok. Sing elek ki lak Manuto Mak Lampir. Lah, kuwi elek. Jawa maknane apik. Slamet Daro ini. Lho. Slamet ki Jawa, Daro ini ki Arab. Slamet yo slamet, Daro ini donya akhirat. Slamet donya, slamet. Ojo berdasarkan sejarah. Kadang hari ini yang jenenge anak ini berdasarkan sejarah. Krana nalikane meteng ki ibuke karo jajan suweneng, akhirnya anaknya lahir lanang. Lah, kok dijenenge Johnson to? Artinya karo jajan ruwet to ngeten iki. Krana bapake sopir, anaknya lahir lanang. Akhirnya anaknya dijenengne Randy, artinya leren ning endi? Mergo bapake Lah ya ruwet to. Mergo lek babaran ning ngarep TV, gek wedok, akhirnya dijenengne Novi, artinya nonton. Wong saiki ngoten niku. Lek pengen duwe anak apik tenan, dijenengne sing apik. Itu konsep Rasulullah. Nomor 2. Lek pengen duwe anak apik, nomor 2 kudu diwulang ilmu sing apik. Wis. Panjenengan nitipne putra-putri panjenengan teng MI iki wis pas. Ning diniyah wis pas, krana ning kene iki anak-anak kula karo panjenengan diwulang ilmu sing apik, Pak. Mergo nyapa to, ilmu ki sing marakne manusa niki dadi bener, Pak. Mula Kanjeng Nabi sampai dawuh, "Al ilmu nurun," ngilmu ki lampu senter. Urip ning donya ki diibaratne nang petengan, sampeyan nek gak nggawa lampu senter nabrak-nabrak mingko. Anak kula karo panjenengan aja gak dikon ngaji. Mergo ngaji ki dari lampu senter. Lho, wong iki sregep ngaji karo ora iki lek ditakoni masalah beda kok, Pak. Lho, wong kok padha masalahe, ditakokne ngene sing iso ngaji karo ora lak beda. Yo nyapo? Aku duwe masalah. Piye masalahmu? Ngene. Aku kan duwe pacar. Pacarku ki jenenge Solikin. Aku wonge teko ye. Wis kadung kok. Aku karo Solikin kadung janji sehidup semati. Tapi karo bapak ibu nggak oleh. Karepe bapak ibu aku kon rabi karo Solekan. Lek cara pendapatmu piye anu, Mbak? Oh, lek cara aku zaman saiki duduk zaman Siti Nurbaya. Saiki lho zamane Siti Badriah. Ya lek zaman Siti Nurbaya rabi kudu manut wong tua. Zaman Siti Badriah rabi kudu karo sing kok senengi. Lek pancen kowe seneng karo Solikin, tapi karo Solikin wong awakmu seneng kok. Tapi ibu gak oleh ki piye lah, jangan minggat lak wis. Lah terus Solekan piye? Solekan kon ngrabi ibumu. Wong sing seneng ibumu enek lho wong ditakoni ngono. Akhirnya takon gini wong sing duwe ilmu. Yo nyapo, kowe karo ngaji kok sregep tuh. Aku pengajian muslimat RT RW melu, wong sregep ngaji sak pojok yo ora eneng sing ngalahne aku. Piye masalahmu? Ngene lho, aku kan duwe pacar jenenge Solikin, kadung janji sehidup semati. Tapi bapak ibu gak oleh, karepe bapak ibu kon rabi karo Solekan. Lek cara sampeyan yo, lek cara aku manut bapak ibumu. Loh, lho kok ngono? Iya, mergo ridhone Allah ki dideleng ridhone wong tuwa. Kowe rabi karo Solikin kowe seneng, tapi bapak ibumu gak lilo, Allah melu gak lilo. Kowe rabi karo Solekan ndak patek seneng, tapi bapak ibumu lilo, Allah melu lilo. Jadi piye? Rabi karo Solekan wong tuamu lilo, Allah melu lilo. Lah tapi Solekan iki ra patek ganteng lho, cek ganteng Solikin lho. Halah, ganteng karo ora ki masalah lampu. Angger lampune kok pateni, Solikin karo Solekan padha. Solikin dolanan HP. Kain, Solikin. Lha tenan. Niku mergo ngilmu. Mula lek pengen duwe anak apik, loro diwulang ilmu sing apik. Mergo ilmu itu mampu merubah logika berpikir kula karo panjenengan. Apa meneh zaman wis kaya ngenten, Bu. 10 pelajar putri di kota besar, 6 wis hilang keperawanane. Jenengan ki lek tindak ning kutha gedhe nek cah wedok 10 mulai sekolah, niku sing 6 wis gak perawan. Karena apa mereka berani seperti itu? Karena gak dipegangan ilmu. Wong nek dipegangan ilmu, wah gak wani, Pak. Gak wani. Wong ilmu itu merubah logika berpikir kula karo panjenengan. Mula tenang. Mula Kanjeng Nabi dawuh may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Allah ki arep dadekne anak apik niku mesti dikai pemahaman ilmu agama. Lah mula lek saged putrane jenengan dipondokne. Diakui atau tidak, Pak, lembaga pendidikan sing mampu dadekne anak apik hari ini ya pesantren, walaupun tidak sempurna masih ada kekurangan. Anak iki lek ning pondok, Bu, siji, salate terjaga. Wis. Mula sing tamat MI engko golek sekolah sing enek pondoke. Oh, anak saiki ra ning pondok perkara salate uber-uberan sampean. Tapi lek kok seleh pondok sampean ra usah mikir salat. Sampean ning pasar tenang, ning kantor tenang, ning sawah tenang. Lek perlu ning luar negeri tenang. Mergo anake ning pondok gak mikir salat. Nomor loro, anak iki lek ning pondok untungnya apa? Kluyurane terkendali. Iki lho. Anak ora mondok kok cekeli motor, kok cekeli HP, tek tung. Tes tenang. Kula niki pendak malam Ahad ngaji luar kota, Pak. Ngapunten, begitu masuk kota Blitar, Masya Allah wis. Wes enek komunitas sepeda motor breng-brengan, ruang, ruang cek usia SMP SMA nek goncengan telu. Ngapunten, enek sing gelut nang dalan, anake sapa kuwi? Apa gak paham lek anak itu harapan? Kenapa mereka bisa keluyuran? Ya mergo ora mondok. Ya tenan, anak ki lek ning mondok ora keluyuran mergo ning pondok gak oleh nggawa motor, gak oleh nggawa. Lho lak penak to. Nomor telu, sampean ki lek ndek anak mondok iki untunge oleh barokah dongane kiai. Ngapunten, nemen-nemene awake dhewe ora tau ndongakne anak, kok titipne pondok. Jek enek kiai sing gelem ndongakne, Pak. Lah lek ning omah awake dhewe ra ndongakne, ora ning pondok, terus sapa sing ndongakne anake awake dhewe iki lho? Donga sing paling ampuh ki dongane wong tuane. Lah, donga jenengan ki ampuh, apa meneh didorong ditambahi karo dongane kiai, wis dobel wis sampean. Kula niki duwe kanca biyen ning Pondok Jampes, Pak. Kula kan alumni Pondok Jampes Kediri. Ning pondok ora tenanan. Winginane kula ngaji teng Kebumen, kula telepon, kula dipeksa kon mampir omahe Magelang. Dugi mriko, ya Allah, omah iki bangun tek 1 miliar 2 mari, Bu. Sandinge nek masjid gawedhi. Lho lho lho. Awakmu ki omahmu kaya ngene iki 2 mari, kalau makin tek 1 M misan. Lah, iki masjid sakmene kae iki sapa sing gawe? Ah ya, wong-wong iki tak ewangi. Dia sekarang kaya raya, menjadi tokoh agama dalam bidang materi. Tak takoni, kowe biyen ning pondok ra tenanan kok iso koyo ngene iki piye ceritane? Aku gak ngerti. Pengen ngerti, apa, Kang Lukman? Kowe mergo ning pondok didongakne kiai. Saiki ngilmumu mungkin gak watek manfaat, tapi donyamu sing barokah. Mergo ini apa, dongane kiai iki. Mergo kowe tau mondok ning Jampes, kowe didongakne karo Al-Maghfurlah Mbah Abdul Malik Ihsan, putrane Syekh Ihsan Jampes. Iki lho sing marakne uripe barokah. Kula kok pamer mboten, Pak, kula niki mondok kitab sitok ora duwe sing kebek, Pak Lurah. Wong kula ki ning pondok ora patek, nuwun sewu bahasane, ra tek tenanan. Wong kula ki ning pondok mek khidmah kene kiai. Kiai tindak nih kula sing derekne, kula sing natakne sandal. Kula ni khodam. Sampai hari ini, Pak. Kula hari ini kok ditimbali guru kula. Saat ini juga berangkat. Kula sering kali matur, kathah to wong ki njaluk ngaji ngono sampai muni ngene, "Yi, anu jenengan anu mari mengke anu-anu." Sampai tak ngene, aku ki tenan. Kok wis diundang ngaji wong senajan miskin, kok sing ngundang ngaji aku Pak Prabowo, panggara tak batalne. Aku yo sing ngundang dhisik kuwi, aku moh ngono kuwi moh. Lha enten, Pak, wong ngengkel. Sampai arep nguwehi ngene-ngene, "Mboten, Pak, mboten, ngapunten, sampean ojo ngono kuwi gak apik." Aku lho tenan kok sampean, Pak, kon batale, Pak Prabowo utusan kon ngaji ning istana. Moh. Oh, kadung konsep kok. Soalnya aku muni moh mergo gak mungkin diundang karo Pak Prabowo ya. Mboten. Sing iso batalne kula ki namung setunggal, Pak, sinten? Guru kula. Lah, lek kiai kula dawuh, "Lukman ngaji ning Malang," ya siapapun tak batalne. Karena apa? Guru, Pak. Ngoten. Lah, kula iso kaya ngene iki ora nyapa, kula kadang mikir mergo nyapa, ya siji oleh barokah dungane kiai. Ora oleh dungane kiai, Lukman gak dadi apa-apa. Mula putrane di pondok nih. Dadi anak lek ning pondok, siji salate terjaga, kluyurane terkendali, nomor telu oleh barokah dungane kiai. Ayo mon. Kadang cek mikir sok mondok dadi apa lagi lho. Pak, Bu, awake dhewe iki lek ngomongne ekonomine anak manusiawi, sapa to gelem duwe anak melarat? Setiap orang bercita-cita anak ekonomi ini cukup. Tapi sama saya yakinkan alumni pesantren ini iso sugih. Mbah Yai Ma'ruf Amin ini dadi presiden, wakil presiden ya pondokan. Sampeyan ditakoni, "Yu, anakmu mondok sok dadi apa?" Jawaban, wakil presiden. Lho. Lha niku wakil bupati Tulungagung niku ora cah pondokan ta niku, Pak. Sinten niku kula nembe panggih niku? Kan ketua Ansor napa-napa niku. Lho, bupati ku Blitar niku jenenge Mak Rini niku alumni pesantren. Wakile niki jenenge Rahmat Santoso. Niku ya alumni pesantren. Kula sering pakai Bupati Malang, Pak Sanusi. Niku cerita bahwa dia alumni pesantren. Jadi sampean mondokne anak jangan takut, Pak. Jangan takut. Nembe kula niki nampa tamu saking Blitar, kecamatan Gandusari. Anake kuliah ning Brawijaya. Entuk pendidikan dateng Thailand. Bocah ratusan sing diuji, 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 akhirnya kari loro bocah niku. Kari loro ki diuji apa ki nilaine padha apike. Akhirnya sing terakhir diuji kongkon maca dibak niku. Ning Unbra diuji kon maca dibak niku. Krana anak iki mbiyen kecilik ning diniyah ning TPQ menang, akhirnya terus dibudali nang Thailand. Ya mergo nyapa, anak iki lho kok TPQ, iso sekolah kok kono. Mas, jangan takut. Kula ki kanca akrab zaman SMA, Pak. Kula tamat SMA tahun 89. Tamat SMA kanca kula sing pertama yang ngelamar PNS ketompo. Sekarang dinas di pemerintah daerah tingkat 2 di Jember. Sing nomor loro ki tamat SMA krana ganteng dhuwur, kerja ngelamar ning hotel ketompo. Sekarang kerja di hotel berbintang di Bali. Lah, sing sitok iki. Iki lha wonge diundang ning kene iki saiki. Wong tua kula muni, "Lukman mondok, oh, gah mondok oleh apa?" Lah piye le? Lah, kanca kula wis duwe penggawean, aku ya gengsin. Terus piye? Kula tak teng Surabaya mawon golek penggawean. Kancane duwe penggawean gak ndek gengsi. Akhirnya kula merantau teng Surabaya sekitar setahun ndak oleh apa-apa yo. Awakku jeleput, bedina gelut karo satpam kalah terus yo. Mergo gak entuk lilane wong tuwek, terus kula bersimpuh, wis kula tak nderek dawuh jenengan, piye le, kula tak mondok mawon. Tahun 90 kula budal mondok teng Kediri. Tahun 99 kula rabi entuk wong wedok Blitar. Kula tahun 99 lagi rabi, Pak. Kanca kula wis nyambut gawe 10 tahun, aku lagi rabi. Kancaku wis nglumpukne dhuwit 10 tahun, aku lagi rabi. Cara wong sekak tak pur 10 tahun. Lho tenan, ngono iki kok pamer ora? Kula ini kan sering mudik ke Jember. Petuk kanca kula loro lho tumpakane mobil, iki lho alumni pesantren gak kalah, tumpakane ya mobil. Malah mobilnya apik tekku kok. Lah kono Avanza, tekku Rebon kok. Lho kono regane 90 juta, tekku 300 juta. Lho, aja wedi sampean mondokne anak. Kanca kula ki rabi, duwe bojo, aku yo duwe bojo. Sumpah, Pak Lurah, bojone jek ayu bojoku. Lho, pesantren yo bojone kudu ayu, kiai bojone elek ra pantes. Ketok lek dongane ra patek mandi, aku yo ngono lho. Kanca kula ki sering mangan enak, diunggah ning grup alumni SMA. Tak jabri, kowe kok mangan enak, tuku apa gratis? Lho kok tuku? Lho alumni pesantren, ben dina mangan enak. Ngene kono mau gratis. Ya engko mulih ning awani. Kaya ngene kok wedi mondokne anak ini. Kanca kula wis tok pegawai negeri, wis tok pegawai hotel. Gajine bulanan iki lho. Iki lho alumni pesantren. Ora sombong, Pak, gajiku jam-jaman. Mari ngene cair. Lho, tenan. Wah, camat kalah karo aku, gajine bulanan. Guru-guru bulanan iki lho jam-jaman. Isuk mau ning Muslimat, saiki neh cair neh. Mambengi ngaji ning Banyuwangi. Wuh. Tak omongi aja wedi mondokne anak. Ngoten lho. Alumni pesantren iso sugih. Loh, niki diomongne ra pantes, tapi sampeyan saya yakinkan mergo anak niku harapan jenengan, anak melarat sampean yo ora penak kok. Mondok. Aja wedi. Siji dijenengne sing apik, loro dipondokne. Iki lho sing abot nomor 3. Lek pengen duwe anak apik, tulung dicontoni sing apik. Anak-anak kita itu tidak baik karena kehilangan contoh. Anak iki rasah dikongkon salat, pokok wong tuane salat, anake ya. Awake dhewe kudu iso nyontoni, Pak, tenan. Bu, sampeyan aja pisan-pisan adus, sampeyan aja pisan-pisan ngongkon anak adus nek jenengan dereng siram, gak dadi. Le siram, ibu yo rung siram. Oh tak tuapuk genten kowe. Ora iso. Jadi awake dhewe kudu nyontoni dhisik. Anak-anak yang tidak sholat iki mergo wong tuane ora sholat, Pak. Kula survei niku tenanan niku. Oh, lah kaya ngono. Loh, sampean iki duwe anak kok sholat. Lu anak mulai melu sholat iki lho. Iki lek gampang melu ibuke cah wedok. Engko lek ibuke ngadeg ngene lak, kuwi lak melu ngadeg. Ya melu sholat, mbok kon ngalih ya moh, ngalih. Mulai gendani Pak, moh. Ibu sholat lah, aku ya sholat. Ibu tuwenye, sampean Allahu Akbar, anak mulai melu. Wah, Akbar. Sampean maca Fatihah anakmu maca, sampean rukuk sujud salam melu. Anak ora usah dikongkon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, insyaallah anake ya nutup. Lah bendina nyawang wong tuane ora nutup aurat ya, Pak. Lah nggih, wong anake diterne ning TPQ, ning MI kudungan, malah ibuke ngeterne ra kudungan. Enek apa ya? Enek apa ya? Wonge nunggu kursi apa emperan? Lho anake brukut kudungan lho kok malah ibuke nggih celana SMS silite metu sithik to. Rambute dirembonding disemir, la ilaha illallah. Oh anake digonceng nang Scoopy, seleh ngarep, ibuke nggih kaos ketat, celana ketat, rambute disemir abang. Lek lungguh rodok ndegek, akhire kaose munggah, celanane mudhun, akhire kathoke ketok enek tulisane Rp 2000. Sing dicontokne anak ki lho apa? Mulai hari ini dan seterusnya ojo sampai enek wali murid ngeterne anake nang diniyah, nang MI, anake jilbaban nutup aurat, sing ngeterne malah ndak nutup aurat, jangan. Malah hari ini pesantren-pesantren ini ngapunten wis enek tulisane kawasan masuk MI harus berbusana muslim. Niku enek tak Pak. Pondok-pondok pesantren ini ngarep wis kayak tidak boleh masuk kecuali berbusana muslim. Lho pancen gawe contoh, lek perlu kene tulisana. Sing ra kudungan minggir. Lah iya ben dicontoh anak kok. Sampeyan arep melu kegiatan apa melu, Bu. Tapi sadurunge melu menengo suwene 10 menit. Aku lek melu ngene iki disawang anak pantes apa ora? Lek ora pantes aja melu, mesakne anake. Lah, Agustusan kok malah melu karnaval joget iki. Lho, kok malah ho a ho ho a. Ngono ki disawang anak pantes apa ora? Lho, kok ibuke malah joget, akhirnya anake ngentut ning mburi karo muni, "Ibu epekok, ibu epekok." Aja. Arep senam-senam, wong senam ki olahraga. Olahraga itu perintah agama. Tapi milih tempat sing pantes, milih pakaian sing pantes. Jadi disawang anak ki pantes ngoten. Lah, wong senam kok ning perapatan iki. Eh, gek nggih kaos ketat, celana ketat. Akhirnya anake muni, "Bu, kodokmu ketok iki lho. Kodokmu ketok meringis lho." Disawang anak ndak pantes. Bu, Pak, lek pengen duwe anak apik, wong tuane kudu. Mula nyapa to bocah mbiyen iki sing diwedeni wong tuane? Mergo wong tua mbiyen kena dicontoh. Cilikane awake dhewe, Pak, tahun 80-an, anak iki lek nakal mek disemantani ngene, "Ayo nakal, nakal. Tak omongne bapakmu kapok." Muni diomongi bapak iki wis wedi, mergo bapak mbiyen iki kena dicontoh gak nakal. Lho, gelut. Terusna lek mau gelut, terusna. Tak omongne bapakmu, wedi mergo bapak gak tau gelut. Ibu biyen lek ngene, "Ayo ning langgar, langgar." Lah, ora budal, tak omongne bapakmu, wedi mergo bapake sregep ning langgar. "Ayo salat, salat." Gak ada salat, tak omongne bapakmu, wedi. "Ayo adus, adus." Tak omongne. Dadi kalimah "tak omongne bapakmu" ki digdaya, Pak, biyen. Ngapunten, krana bapak biyen, wong tua biyen kena dicontoh. Lho, nyolong jambu, mudun, mudun. Hei, mudun, ora mudun tak omongne bapakmu. Mudun, wedi. Mergo bapake kena dicontoh gak tau nyolong jambu. Lho, bapak zaman saiki ruwet lho, nyolong jambu, "Mudun, mudun, ora mudun tak omongne bapakmu." Lho, kok anake malah jawab, "Sama ngomong nih," lah niku tuh bapak ning dhuwur nggo kresek niku. Dadi wis ora kan. Wis jenengan iki lek padha kali kula, Pak, bojo kula tak omongi, "Dik. Kowe iki lek pengen duwe anak salih salihah, mau anakmu lek kok keloni ra dadi salih salihah. Lah, enten apa lho, kowe karo aku ora kena dicontoh kok." Lah, terus pripun? Wis tenan ning pondok. Akhirnya anak kula niki kalih teng pondok kabeh. Masya Allah, begitu ning pondok, mahabbah dateng kiai, mahabbah dateng ulama luar biasa. Mergo Kanjeng Nabi dawuh, tandane wong bejo ki salah satunya apa? Dekat dengan ulama, dekat dengan kiai. Anak-anak sama nek pengen dadi apik bejo, aja kok doh nih karo ulama, aja kok doh nih karo kiai. Lah, sing paling cedek karo ulama karo kiai ki yo mek ning pondok. Oh, anu lho, Pak Lukman, anak kula kan ngaji mboten purun. Lek kon apa kon mondok gak gelem. Lek mboten purun, Bu, sama ngomong ngene, "Nduk, kowe harus sekolah nang dia oleh. Tapi mulai sekolah kowe kudu ning masjid, kudu ning TPQ, kudu ning Madin. Kowe kudu panggah cedek karo kiai pojok. Aja adoh, bapak ibu gak oleh. Kowe sekolah ning jaba gak apa-apa, gak apa-apa. Tapi kowe kudu tetep ngaji." Nah, karena apa? Ngaji itu yang menjadikan anak-anak kula karo panjenengan menjadi anak yang salih salihah. Deal, Bu, nggih? Siji dijenengne sing apik, loro diwulang sing dijenengne sing apik, diwulang ilmu sing apik, nomor telu dicontoni sing apik. Nah, lek diringkes dadi loro, dijenengne sing apik terus dipondok. Dene gak gelem mondok, putrane jenengan jangan jauhkan dengan ulama, dengan ustadz, dengan kiai setempat. Panggah kongkon ngaji gini kiai setempat. Jadi anak panjenengan tetep terus didampingi karo ilmu agama. Nikah niku paedahe kuwatah, sing paling gede paedahe wong rabi niku ben duwe anak. Jadi kula karo panjenengan karo agama, karo Kanjeng Nabi, karo Allah dikongkon rabi niku pancen karepe ben duwe anak. Mula Kanjeng Nabi niku lek merintahne wong lanang, lek rabi niku ora oleh angger-angger wong wedok. Kon golek wong wedok sing tipene modele jenenge al-walud. Al-walud niku napa, Pak Lukman? Al-walud niku maknane golteng, lek disenggol gampang. Dadi wong wedok kulite ireng tapi metengan, kuwi luwih mening tinimbang kulite putih tapi nak iso meteng. Ini menunjukkan betapa pentingnya awake dhewe iki duwe anak. Lho nggih. Mula wong wedok niku nalikane meteng diapresiasi karo Islam. Dikai penghargaan istimewa. Jeng Nabi dawuh, dinti nek wong wedok meteng, pendak bengi oleh ganjaran tahajud tanpa tahajudan, pendak awan oleh ganjaran poso tanpa poso. Pokok gelem meteng. Hei, meteng. Meteng. Mengko bojone sampean takon, "Bu, sing ngaji kamu sapa to?" "Pak Lukman." "Apa judule?" Jadi lek enek wong wedok meteng kok sedo. Niku enek ulama sing dawuh niku syahid. Mergo lek sedo awan berarti sedo pas ibadah poso. Lek sedo bengi berarti sedo pas tahajudan. Nah, ini satu bentuk bahwa kula karo panjenengan niku didorong karo Allah, Kanjeng Nabi kon duwe anak, kon meteng. Mula meteng ganjarane gede. Bu. Meteng nggih. Kok sing wis tuwek bareng kok muni nggih? Iso ye. Bapak-bapak denger-denger yo koyo ngono kuwi yo, ibu-ibu, wong wedok ganjarane meteng gede. Niku ganjarane sing meteng, Pak, luwih gede nih ganjarane sing ngetengi. Mula niki mengke bar pengajian tulung mak cah-cah dicekel tangan ibu, nyapa ya meteng. Lho, nyapa Islam mendorong kula karo panjenengan agar punya anak? Iya, mergo anak ki sing iso ngangkat derajate wong tuwek nang donya, anak iso ngangkat derajate wong tuwek nang akhirat. Akeh ning pojok iki wong mulya mergo anak, akeh ning pojok iki besok nang akhirat selamat barokah anak. Lho, ngene iki lho anak. Lho nggih, yo Pak. Ya niki ning pojok enek wong ki melarat, anake cilik-cilik 12. Uripe iki mager sari nggene wong sugih, ngopeni tegalane wong sugih, kok arep gawe omah, tuku sawah. Enek sing dipangan iki lho bejo. Basa anake 12 ki gede-gede, ya Allah, enek sing dadi lurah, enek dadi kamituwa, enek sing dadi guru, tentara, polisi, enek sing dadi pedagang, petani sukses. Lah kok wong tuane diangkat derajate to? Lah kok digawene omah, tukokne sawah? Lho, teng Blitar, teng Selopuro niki kathah wong tuwek iki diumrohne anak. Wong tuwek iki dikajekne anak, Pak. Masya Allah. Kula dereng dangu niku tindak Mekah sareng karo wong Malang. Ngapunten, niku miskin. Kula niki ngeten iki estu lho, Pak, anak kula. Kula blas gak kelong napa-napa, niki jemban wangsul iki sing nylameti anak kula, ya Allah. Tibakne anak iki iso ngangkat derajate wong tuwek iki tenan. Alah Bu, kadang sepele, sampean duwe anak iso dadi MC ngene poh. Ibu elek marem. Acara iki kok MC-ne anake sampean, sandinge iki dijawili ya, yo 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 nyapa? MC-ne ku sapa? Anakku. Ora eneng ning pojok iki sing iso dadi MC kejaba. Acara apa MC-ne mesti tenan iki mau MC-ne sing ndi iki mau? Lho tenan Kang, cara mboke sampean nenek awakmu dipoto diunggah ning grup RT. Oh, tak RT takon, "Sapa ta kuwi?" "Anakku." Lho tenan Kang, tenan. Tenan. Tenan marem. Mek dadi MC. Apa meneh sampean duwe anak iso qiraah. Sandinge dijiwiti, aja omong itu iki. Nyapa, rungokno sing qiraah lho. Sapa? Ah! Lah anggit rumangsamu sampean ngene iki le. Ngene iki lek mbokmu enek suweneng lek kowe selawatan iki. Ngene iki lho. Ngene iki awakmu dipoto diunggahne ning grup keluarga. Enek sing digawe status barang kok. Bahagianya malam hari ini anakku selawatan. Wong teko. Sing tukang update status lek teko. Kudunge ireng. Lho nggih. Wong kadang sepele ning pojok lho, Pak Lurah iki Agustusan ngenekne lomba grakoti kerupuk ngono. Anake sampean menang, becek critakne, rewang critakne, ning pasar critakne. Krungu ora wingi nyapa yo? Ning kantor desa nek lomba grakoti kerupuk. Nyapa? Juarane kena anakku. Juara piro? Ajek juara papat. Lah pesertane ya mek papat kuwi. Lah bener, anak ki qurratu aini, anak ki penganteng-antenge hati. Ngapunten, napa maneh jenengan duwe anak pinter ngaji, Masya Allah. Lho, tenan lho. Wong pinter ngaji itu mulia, Pak. Sampai Allah mengabadikan wonten Quran, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Sak temene wong sing wedi karo Allah ki mek wong-wong sing duwe ilmu. Masya Allah. Sampeyan duwe anak kok pinter ngaji, bah tenan, Pak, tenan. Awake dhewe akan menghadapi fase kehidupan sing amat sangat berat. Ya kuwi di saat nyawa ini mau lepas dari raga. Niku dawuh ulama, wong ini arep mati setan lek nggodho di masalah, Pak. Piye amre wong sing arep mati iki gak nggawa kalimah tauhid? Piye wong sing arep mati iki gak nggawa iman? Mulane enten kitab diceritakne wong ini arep mati dipethuki gurune, membo-membo niku iblis, niku setan. Membo-membo gurune, membo-membo wong tuane, membo-membo bapake, membo-membo ibuke. Sing arep njlomprong, arep menjerumuskan orang yang akan meninggal. Tapi di saat panjenengan duwe anak-anak salih, insya Allah gawa barokah. Enek wong arep mati duwe anak telu, siji pinter nyanyi, siji pinter puisi, siji pinter ngaji. Sing diceluk sing pinter. Lho, pinter nyanyi apa gak oleh-oleh? Pinter puisi apa gak oleh-oleh? Tapi lek ora iso ngaji nelongso, Pak. Enek wong arep mati anake diceluk, "Nduk, Nduk, ditunggoni ibuke. Delok ento ibumu ambekane Senin Kemis. Selasa karo Rebo wis ora ambekan." Lah ya lek ambekane Senin Kemis berarti Selasa karo Rebo gak ambekan toh. Nduk, ditunggoni, diwacane surat Yasin apa Ar-Ra'du mboten saged. Lho, kowe gak tau ning TPQ, gak tau ning Madin mboten. Lha kayak piala sakmono kae ini kok juara nyanyi. Lha kok wong tuane arep mati, ya Allah. Lah kok gak diwacakne Yasin? Lha kok malah dinyanyekne to? Lha kok kupinge disanding, pokoke joget, pokoke joget. Tun mbokmu, tun mbokmu. Mboke langsung ah. Deh, tenan, tenan. Nelongso sampean tenan. Tenan yo anak ora iso ngaji ki peh. Tenan. Masya Allah. Apa sing pinter puisi? Duk, ayo ditunggoni ibuke iki lho. Diwacane Yasin apa arek tuh mboten saged. Lha kok apa anakmu gak ning TPQ Madin mboten? Sekolahmu SD, SMP, SMA terus kuliah. Gak tau nang pesantren mboten. Lah kayak piala nih kok juara puisi. Lah kok ibu arep mati, lah kok kupinge disanding di saat nyawa di kerongkongan. Kasihan deh lu. Sing diceluk bangga sing pinter. Nduk, biyen ning TPQ nggih, sekolahmu ning MI nggih, MI ndi pundi niki? Darul Huda nggih, terus ning di SMP, SMA terus kuliah karo teng pondok. Saged iso maca Quran, kula khatam Quran berkali-kali. Anak yang pertama membisikkan di telinga kanan, "Bunda, zikir, Bunda." Anak yang kedua di telinga kiri, "Bunda, Allah, Astagfirullah." Anak yang ketiga ambil air wudhu, buka Quran, cari surat Yasin. Dawuh tafsir Yasin, dindi wong arep sedo kok diwacani surat Yasin, maka satu huruf dari surat Yasin akan menurunkan 10 malaikat yastaghfiruna lahu, yang akan memintakan ampun kepada orang yang akan meninggal. Iki lho hikmah wong lek anak iso ngaji. Akhirnya dengan gagahnya, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim." Pling. Nyawane ibuke ucul kaya rambut dicabut saka adonan roti. Barokah lepasan nyawa diiringi dengan zikir, diiringi dengan bacaan surat Yasin, akhirnya ibu sedo dalam keadaan husnal kha. Penting napa mboten duwe anak iso ngaji? Sampeyan bercita-cita anak jadi lurah, baik. Bercita-cita anak jadi kamituwa, polisi, tentara, anggota dewan, monggo. Tapi anak ini kudu iso ngaji. Loh nggih. Kudu iso ngaji. Bah, duwe anak ra iso ngaji ki nelongso, Pak. Arepe poso ngene iki ya ning kuburan ya, tapi ora tau ning TPQ, gak tau ning Darul Huda. Akhirnya ya ning kuburane mek nggo arit karo sapu. Boro-boro macane kulhu, falaq, binas blas, nahlil blas, nah itu. Akhirnya teko kuburan dibesiki, bar dibesiki terus disaponi. Akhirnya bareng terus pamit nang mboke, "Mbok, aku mulih." Mboke ning kuburan jurit, "Piye to ki?" Nelongso awakmu. Tenan tenan. Enek wong arep mati kok anake ora iso ngaji. Byuh, anak iki mek mlebu metu, mlebu metu. Takoni tanggane, "Piye, Bro, mbokmu?" "Mbuh, sawi men." Nek iso ngaji ya. Tenan, Bu, tenan. Sama nitipne anak ning TPQ, ning MI Darul Huda gak keliru. Disinilah anak-anak panjenengan dikenalkan dengan ilmu agama. Nah lho, bene sampean ra iso ngaji, sing penting anak-anake kudu pinter ngaji. Mergo orang tua yang hebat itu orang tua yang mampu melahirkan anak-anak yang hebat. Ngono lho, yu. Sampeyan dilebok ning kelas-kelasnya dijak ngaji wis angel. Mergo uteke wis kakean centelan. Angel misalnya tuwek ning kene nek BRI kredit sepeda motor, jilbab ra lunas-lunas. Belajar niati salat subuh rakaat ini panggah roke ngatini. Ya aja mengerok fathah ro tak kasroh ti diwaos jemblem. Wis angel. Penting anak-anak iso ngaji, ngoten lho. Kuwi jek ning donya, terus lek wis ning alam kubur. Ketika panjenengan nanti di alam barzah, seberapa penting tuh anak-anak solih solihah? Kanjeng Nabi niku dawuh, "Amalul walad amalul walid." Ya Allah. Kebaikane anak kuwi dadi kebaikane wong tua sing wis sedo. Jenengan deres Quran, sing oleh ganjaran mboten jenengan tok. Wong tua jenengan sing pun sedo oleh ganjaran deres Quran. Jenengan sedekah, sing oleh ganjaran jenengan tok, mboten, wong tua jenengan sing pun sedo oleh ganjarane sedekah. Mergo Nabi dawuh, kebaikane anak dadi kebaikane wong tuwek sing pun sedo. Mila besok ning alam barzah akeh wong pojok kaget, gak rumangsa ndek kebaikan, lho kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Mari ditakoni malaikat mungkar nakir, "Yu, dalem malaikat omahmu ndi?" "Pojok." "Pojok kuwi ndi?" "Ngantru." "Lurahe sing kupluke abang to?" "Nggih." Kancane ireng abang dhewe. Jangan lurah antik iki. Oh, lha iya kancane ireng abang. Aku ngerti oleh DPDI aku kan. Pak Lurah, bluater panjenengan iki. Insyaallah. Kula niku wau ngaji teng anu, Pak Lurah. Teng kecamatan ndi iki mau? Nggih teng Tulungagung Muslimat. Gondang. Nah, Kecamatan Gondang. Lurah iki bluater kaya jenengan. Tapi mulih nyangoni aku mek ngono tok. Nyapa sampean? Aku nyeritakne Lurah Gondang kok. Ya kuwi bedane. Kono kupluke ora abang, ireng, tapi nyangoni abang ora nyangoni lho. Lho gitu. Sore pagi ini pagi teng Pak Ganden nika nggih. Nggih. Ya kupluk abang ngoten lho jenengan nggih. Iyalah. Mosok sing ireng gak duwe, Pak Lurah? Pak Lurah batin, kiai kok kenyih. Ya sak sirku to ndas-ndasku dhewe kok. Arep tak kupluke abang ijo terserah. Walah. Luater tapi gak tahu nyangoni kiai. Ora Pak Lurah. Kok dianggap guyon serius iki. Padahal kula seneng gojloki lurah. Lho tenan, besok akeh uang kene alam barzah kaget, gak merasa punya kebaikan. Lho kok kebaikan iki bertumpuk-tumpuk. Yo dalem omahmu ndi? "Pojok Ngantru." "Yo melu aku." Teng putih malaikat mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku teng alam kubur, alam barzah, moro roh tumpukan. Sae ngoten. Wong sing sedotaken, "Malaikat, tumpukan niku napa?" "Ganjaran." "Lho, kok sowae ngoten ganjarane napa?" "Maca Quran." "Gedene sinten?" "Tekmu." Lho. Lah kula mboten saged maca Quran, malaikat. "Ya aku roh kowe biyen kon ngaji mek playon ae. Mula sampai tuwek ra gudak maca Quran." Lah tapi kula kok diganjarane maca Quran sakmono kathah, anakmu sing kok tinggal nang pojok Ngantru. Pendak bar salat gak tau leren nek ndres Quran. Nabimu dawuh maca Qur'ane anakmu dadi maca Qur'anmu. Mula ganjarane maca Qur'an PN. Barokah kowe ndek anak nang donya sregep deres Qur'an. Mlaku malih roh tumpukan. Niku napa malaikat ganjaran? Ganjarane napa? Sedekah. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula pelit-pelit tiyang pojok ngantru. Oh, aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampani, lek kon becek ora tau nyang to. Elek sing batin ho. Lho tapi kula kon diganjane sedekah sak katahe anakmu ki beneh. Awakmu ninggal diselameti 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho nyewu. Anakmu ki pendak Jumatan nglebokne dhuwit nang kotak amal. Anakmu ki ahli sedekah. Yu nabimu dawuh sedekah anakmu dadi sedekahmu. Mula ganjarane sedekah PN. Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran? Ganjarane napa? Kaji. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya aku roh, kowe mbiyen arep daftar gak sida to, duitmu kok tukone Avanza. Lho tapi kula kok diganjarane kaji bolak-balik anakmu, anakmu sing kok tinggal nang pojok ngantru beneh. Awakmu ninggal, anakmu kok tinggali lemah cengkal 100. Lah kok kowe diamanahne kaji. Barokah kowe karo anakmu diamanahne kaji, mula ganjarane kaji PN. Aja ada cahaya begitu indah. Takon wong sing alam barzah, malaikat kok enek cahaya begitu indah niku napa kuwi ganjaran? Ganjarane napa? Salat tahajud. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho dadi wong ngantru mboten nate tahajudan malaikat. Malaikat menteleng aku ngerti, aku roh. Kowe jane ben bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Atik nguyuhmu nak nyawi aku yo iyo. Lho tapi kula kon diganjane salat tahajud anakmu lho sing kok dele pesantren. Ndak bengi gak toleran nek tahajudan, tahajudane anakmu dadi tahajudanmu. Mula ganjarane salat tahajud PN. Subhanallah. Akhirnya tiang niku denger-denger, lajeng matur malaikat nuwun sewu kepareng matur. Kok kabeh-kabeh ganjaran, kula pengen semerep terus dosa kula teng pundi? Malaikat jawab dosamu entek jik. Lho kok sakit malaikat anakmu ki pendak bar salat, gak tau leren. Jaluk nang Allah, matur nang Allah, nangis nang Allah. Anakmu pendak bar salat donga, Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, panjenengan ngapura dosa kula. Ya Allah, panjenengan ngapura dosa bapak ibu kula ya Allah. Sayangi mereka berdua ya Rob. Atus piyambake sayang datang kula di saat kula tasih halit. Lah kok tangisane anakmu, penjaluke anakmu, dongane anakmu, ngerengeke anakmu nang Allah. Lah kok dituruti karo Allah. Mergo anakmu terus njaluk ning ngapura, lah kok dosamu di ngapura tenan karo Allah. Mula aku didhawuhi Allah kon ngejak mlaku-mlaku awakmu, awakmu kon pinarak nang kae. Lho, napa niku malaikat? Ya kuwi sing jenenge raudhatun min riyadil jinan. Ya kuwi sing jenenge taman dari beberapa taman surga. Pinarak nang kono enten ana sampai besok dina kiamat. Masya Allah. Bener dawuhe ulama lek ngono nikah itu tujuan utama adalah agar kula karo panjenengan punya anak, anak mampu menghantarkan orang tua husnal khatimah, anak mampu menghantarkan orang tua berada di taman surga. Sok lek wis kiamat. Sak pira to anak iki pentinge? Kanjeng Nabi dawuh tertulis wonten kitab Ihya. Kanjeng Nabi dawuh inna tifla yajurru bi abawil jannah. Anak niku besok lek mlebu swarga yajurru batek sapa anak. Batek bi abawaihi kelawan wong tua lorone anak dibatek nang di ilal jannati nuju swarga. Pengumuman bapak ibu, anak iki tibane lek mlebu swarga gak gelem kejaba karo wong tua lorone. Iki lho. Kayak ngene iki lho. Kula maos kitab tafsir Ibnu Katsir niku nate menjumpai keterangan. Besok ning akhirat ki lek enek anak mlebu swarga, enek wong mlebu swarga. Niku lingak-linguk ngoten, Pak. Malaikat takon, nyapa lingak-linguk? Wis ndang mlebu. Mboten malaikat. Kepareng matur bapak ibu teng pundi? Eh, tenan, Pak. Dadi nikmat swarga sing kaya ngono kuwi lek anak mlebu swarga ngapunten urung kepencut. Lah kok sik ditakoni ibuke lho. Kula sampai mikir ya Allah. Dek swarga iki kaya ngono kuwi lho, sik urung kepencut lho swarga ki tenan, Pak. Ora eneng nikmat mulya ngalahne swarga ki. Wah. Wong ning swarga besok paling elek, elek-elek ndek-ndek swarga. Niku wong sitok di pembantu 300. Paling ndek gek bendina nyiapne panganan 300 macem, sitok ora enek sing padha. Lho, tenan. Bendina nyiapne minuman 300, sitok ora enek sing padha. Swarga ki, Pak. Besok ini swarga enek mendung niku, Pak, berbentuk putih ini. Gek bendina mlaku, gek mek muni ngene, pengen apa? Mek ngono tok. Sing ning swarga ki muni rujak ceblok, langsung rujak. Lho tenan, Pak, niku Kanjeng Nabi sing jauh. Swarga ki masyaallah. Enek pohon itu namanya pohon tuba, niku lek dibuka kabeh sing jenengan pingini enek ning kono. Enek. Kuwi wong isuk ning kono ki, Pak, wong sitok bojone 73 wong lanang. Biyoh. Sing 72 widodari, sing siji bojone dewi. Lho tenan, Pak. Dik ngapunten, ngapunten Bu, wong lanang sok ning swarga ki sedina ki kuat ya uuk ping 100. Oh iya lho. Ya uuk. Kuat ping 100, Pak. Nek nek muni kok apa kuat? Lah awake dhewe iki seumure 34-an, Pak. Seusia Nabi Isa lek mboten salah. Sekitar 30 34 iku lho. Usiane. Nek manusa ki ning kono dhuwure niku sekitar 28 meter. Sok ning akhirat itu dhuwure 28 meter. Ambane ki 30 eh 3,5. Ambane rene iki 3,5 meter, dhuwure ki 28. Lah terus anune pirang meter kuwi? Lho kok awakmu muni sedina 100 apa kuat? Lho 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 lho. Dadi manusa ki sok dhuwure sak wit kambil yu. Sak wit kambil, dadi ndoke tok sak kambil ngono kuwi yu. Jo kere kere. Ndoke tok sak kambil. Ibu-ibu ora usah bayangne, tek ibu-ibu sak ora usah dibayangne. Ora pantes. Mula senengane apa Allah niku seringkali namsilne perkara perempuan niku mesti wong lanang. Lha ta wong lanang entuk widodari. Lek wong wedok ora tau diterangi. Nyapa? Allah ki njaga kehormatane wong wedok. Wong lanang iki lek ngomongne wedokan pantes ngono lho karepe. Nek ngono ngomongne lanangan nyak pantes. Berarti tenan, Pak. Swarga ki masyaallah. Nikmate mentok kok. Beda karo donya, lek donya ya ngene iki. Mula wong ning donya iki ra ibadah rugi. Mergo donya iki duduk panggenan penak. Sing penak ki ning swarga. Enek wong ning donya ora salat. Lha boleh ora salat ki penak. Lho sampean ora salat ki ya ora penak, wong pancen donya ki duduk panggenan penak. Ngoten lho, Pak. Lho mulai enek dawuhe ulama ning ngeten. Eneng perkara telu, salah satu la buddha antas takira fi dihnik niku ahli hikmah dawuh. Manusa iki ning donya ora iso lepas saka perkara telu. Siji, masalah. Di donya iki duduk panggenan penak, donya iki panggenan masalah. Nah, artine piye? Awake dhewe iki ning donya ngibadah ra ngibadah, panggah masalah. Lho lek ning donya ora ngibadah terus masalah, lah terus ning akhirat sok masalah neh. Lah terus kapan metu teko masalah awake dhewe? Lha tenan to. Wis ning donya ora penak terus ora salat. Lha sok ning kono ora penak neh. Lho dene ning donya ki ora penak kok sregep ibadah. Lah insyaallah ning kono ki lho sok penak. Ngoten lho. Lho nggih to. Lho lek ora salat ki ayem, aku ora salat to. Ora salat ki ya mumet to. Sampeyan takoni tanggamu kae, "Yu kowe kene ora salat ayem." Ya ora, masalah tok. Lah kowe sregep salat kowe ayem, ya ora. Lah ya padha to padha, pancen donya sing gak padha sok ning kono yu. Kowe ning donya ora salat masalah, sok ning akhirat masalah neh. Aku ning donya duwe masalah iya, tapi ngibadah insyaallah aku sok ning kono gak duwe masalah. Ten lho yu. Dadi wong ora ngibadah ki rugi, wong donya ki kok uber kaya apa ya ngene iki ya. Lho cara donya iki nek diglintiri dadi pil diuntal, ora lek ndadekne ayem. Lho saestu urung rabi masalah, wis rabi lho ora anak masalah, kakean anak lho. Ora duit masalah, kakean duit. Lho tenan donya iki panggenan masalah, Pak. Urung rabi bingung, jelek rabi ayem. Rabi tenan ayem, kemeng. Mbok rabi ya Allah sing wedok kenyiye. Sembarang jaluk tas tukane jilbab robani jaluk robina. Tas tukane lemari es satu pintu jaluk dua pintu, tukane dua pintu jaluk sing ndak enek pintune. Rabi 10 sasi lho kok sing lanang kuru kuru kuru, lho kok setahun malah mati. Ini iki donya ngeten iki, Pak. Beda karo swarga, masyaallah. Tenan, Bu. Dunya ku sing ngeten iki. Ora duwe anak bingung, jelek duwe anak ayem. Dokter kandungan sak Tulungagung ditelepon, di WhatsApp, saene resep ditebus, pengen meteng, ora meteng. Akhirnya didhawuhi Pak Lurah, kono lho golek dukun ngisore Gunung Semeru, gak meteng. Piye, mboten meteng malah kono ngisore Gunung Kelut, gak meteng neh. Iki terakhir iki lho iso jodoh iki pundi, ngisore Gunung Merapi, rono keprucut Mbah Marijan mati. Pengen duwe anak jelek, duwe anak ayem, akhirnya duwe anak tenan ayem, peh anake nakale. Kon ngaji moh, kon sekolah moh, kon mondok moh, kon kuliah moh, kon nyambut gawe moh. Dina-dina mek glegeken. Ai. Ai. Andile apuk. Ngombe apa le, kopi miying. Enak le, enak mak, make njaluk le make pekok. Tenan, mula lurah iki maknane ngelune sirah. Urung dadi lurah masalah, pas dadi lurah ya, bar dadi lurah ya. Tenan, donya ki wis ngene iki. Pak Jokowi kurang piye dadi presiden? Arep dadi presiden, wuyuh masalahe ngono rono-rono. Ya tenan, arep dadi presiden masalah, pas dadi presiden ya, bar dadi presiden ya. Mosakne. Saiki durung leren masalahe. Gemberah karo jenenge Roy Suryo kuwi. Wah. Nggih, Pak Jokowi dituduh ijazah palsu. Padahal sing ngetokne ijazah kuwi wis muni asli. Ya jan mening to Roy Suryo. Mula awakmu ki lek duwe ijazah, lek legalisir aja ning sekolahmu, ngene Roy Suryo kono. Ngono. Jadi ijazahmu asli apa ora ki takono Roy Suryo. Wis genah tamatan MI Darul Huda. Kepala sekolah wis muni nggih niku alumni mriki, kula sing ngedalne ijazah. Lha iki panggah ngengkel muni ora palsu iki gek piye lho. Gek sing ngelok-ngelok niki Indonesia Raya ya ora apal. Lha jan ruwet. Wis donya ki wis ngono kuwi. Kadang mesakne karo Pak Jokowi iki, ya Allah. Dadi presiden masalah, bar dadi presiden wis ya wis ngene iki donya ki yo. Manusa ki ora iso pisah karo masalah. Pancen iki ning enggak iso awake dhewe. Donya kaya wong bal-balane lho. Ora entuk bal masalah, entuk bal ya. Lho, ora entuk bal kon nguber bal, basa entuk bal kon ngoperne kancane. Ndelok lek krenggosan nguber bal tangi dicekel digo mulih ning pojok ra oleh, malah heng. Mari dioperne delok nak diuber neh. Lah lek kok uber nyapa kok operne iki lho. Eh, delok nang bal-balan iki. Wong wis tak usulne, wong bal-balan iki kan wong 11. Nggih to, kesebelasan, tulung lek ning lapangan nggawa bal dhewe-dhewe. Ben ora royok. Tenan. Donya ki ya ngono kuwi. Oh, udah mulai nek sing nembungne ning pojok urip ning donya ki sawang si. Nah, donya ki mek sawang sinawang, donya koyo godhong suruh kalebu siji halus siji kasar, nek digeget padha paite. Ora sah iri karo tanggamu sing sugih ya ndek masalah. Ngono lho, tanggamu sing tumpakane Pajero kuwi duduk wong ayem, kuwi wong kemeng. Mulai tanggamu numpak Pajero ngarepmu ki wong kemeng liwat, ki wong kemeng kuwi padha kemenge, ngono lho. Iki kok wong kok iri. Ya rumangsamu sing kok irene wong ayem. Tanggamu sing kok ireni rumangsamu ayem, tak duduhi demi Allah dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri. Ngono lho.